Oma mewah ready unit lokasi satu langkah teko Surabaya rek yo. Temen takur lambemu lambene marketing kur. Wong ado teko Surabaya kok tidak teko Surabaya. Rene tak jelasno secara detail rek yo. Oma iki lokasine iki ndek Banyure Pakal Beji PDAM. Cuma melok menganti melok Gresik yo. Tapi Surabaya iku iki. Lah wit iki lho Cak, sepil lah. Wit iki melok Surabaya. Lah ngarepe kok akeh wong peda motoran liwat. Iku jalan raya Banyure Jalan Raya Pakal Beji PDAM rek yo. Dadi omah iki perbatasan pas karo Surabaya, karo Surabaya Barat yo. Tapi iki sayangi melok menganti melok Gresik ngono lho rek yo. Tapi jangan khawatir, nang Dindi cidek nek ndok kene iki, nang Citraland cidek, nak Pakuan cidek, nak Benowo cidek, nak sekolahan yo cidek rek yo. Lah omah yo mewah pol posisi pojok ready unit lho. Mewah kan? Fase depane yo sapi yo, ireng putih ono lampu sorot kanan kiri kok tapi dorong di kei rek yo kata cekel rek yo kok kesetrum aku bongko ndukur iki wis anuan rek yo wis apa jenenge iku deg-degan tadi kena digawe rooftop nah wapi kan omae konsepnya memang wapi rek yo regane tak sepilo keri-keri ae ukuran iki 5,5 kali 11 lho karpote langsung yo rek yo full deg-degan dadi tenang ae wis gak nambah-nambah kanopi wis mbok iso omae rek yo lah terase lho wes kari ngekei kursi ambek sofa, kursi ambek sofa sampean. Kursi ambek meja, sofa yo kenek soalnya apa wapi rek yo mair yo. Kusene nggih full alumini yo, lawange kok nggawe lawang double door kupu tarung yo. Nah, ruang tamune lumayan gede, dukur, plafon wis drop ceiling wis boys pokoke. Lah wis ono jendela permanen. Oh my kasine wapi rek yo. Apik maneh nek wis ono lampune. Padahal gak ono lampune lho ketokane wapi ngene yo. Ndani yo ketok ono lampune. Lho kene langsung ono minibar. Ojo ngomong kur, ono ruang tamu kok langsung ono dapure. Ruang tamune ono nduk jaba mau rek yo. Lah, nduk kene iki dapur, minibar, dadi situk yo. Lah, kamar ono dua. Rene Cak, kamar pertama niki gede yo. Sepurane rada peteng rek yo, soalnya mendung memang. Lah iki kena gawe cilik gaya helikopter yo, kena ono jendelane loro yo, tapi kena dibuka tutup. Nah, lho yo. Tapi aja lali ditukokno gorden, nek gak gorden sarungi bojomu suweken. Pintu nih iki pakai pintu sliding alias pintu geser tadi menghemat ruangan ya rek yo. Kamarnya jejer yo. Iki kamar kedua nih nggak tak sepil no karena iki wis dikunci ambek tukang karena ono materialnya tukang. Iki ndok ngarepe ono kamar mandi sing kena gratis wong 30. Kur kok gak disepil ya tuh ngaren kamar mandi nih. Dikunci rek yo. Soalnya ono materialnya tukang sisan. Nah, nek mburi maneh kene iki ono iki pembuangan kono ya, pembuangan air ono keran, ndokure iku ono fiber. Lah berhubung omah iki posisine pojok dadi ono pintu ndok kene rek yo, pintu samping lho, alias hook yo pojok hook yo rek yo. Wis nang digas rek yo. Omah sing tak sepilo iku akeh free tandon sisan yo. Lokasi sak langkah teko Surabaya. Hargane cuma 320 juta di ukuran 5,5 kali 11. Wis ngono ae. Awakmu nek ndelek omah, ndelek kaplingan murah-murah lokasi Surabaya Barat, lokasi batas kota Banyure Pakal Beji PDAM, lokasi menganti, lokasi kedamaian, langsung hubungi Kurniawan Properti. Wis ngono ae tak tunggu serangan kabeh urip songo-songo kurang siji swarga. Bye bye.